FYP VOD sing ke-10. Saurunge cerita-cerita karo disambi nyong mbahi klambi. Notif sing ditunggu-tunggu salah sijine ya notif FYP. Ngono sih, nek salah siji konten Rikana sing FYP mesti Rika dadi semangat golek konten. Tapi dening kontenku nembe siji sing FYP ya mbak. Bahasa nyong gawe konten liyane malah urung FYP maning. Nah, pentingnya evaluasi konten sesering mungkin. Nyong nek siki paling ora bisa nek ora posting VOD walaupun postingnya nembe siji dalam sedina. Ya walaupun siki reel karo VOD kuwi sebutane dadi reel kabeh, tapi gena nek durasi di atas 90 detik nyong kepenake nyebute kuwi VOD. Lah nek posting VOD tetep nyong postingnya nang apa yang Anda pikirkan. Terus nek posting VOD tanda guntingnya aja diaktifna. Engko nek diaktifna malah kepotong dadi reel. Sing kudune VOD Rika dadi siji karena tanda guntingnya diaktifna malah video Rika dadi akeh. Mbak, tapi nang HP ku ora ana tanda guntingnya kok. Nek ora ana tanda guntingnya, kemungkinan besar video sing Rika gawe durasine kur 90 detik tok. Mbak, tapi nyong esi nang zona urung bisa gawe VOD. Jajal pada komen, nang kene sapa bae sing urung bisa gawe VOD. Nek masalahe esi cokan pada bingung golek ide pembahasan, cara men bisa pede ngomong, cara ngisi suara men ora belibet, bingung arep konten tentang apa. Wis terjelasna nang VOD ku sing sebelumnya, garis scroll bae mengisor. Tapi wis terjelasna panjang lebar pun tetep bae ana sing komen. Nyong esi urung pede bae, esi mandan angel. Terus ora ana waktu nggo ngonten. Wis meneng, mending Rika aja keluar kang zona nyaman. Men pesaingku kuwe nyendingi, haha. Oke ya, nek nyong anu pelit ilmu mengrika, bobot temen nyong kesel-kesel gawe edukasi seputar konten sesuai pengalamanku dewek. Lah enggak nek wis tahun 2026 kok esi nang zona nyaman bae, arep tekan kapan? Senajan urung bisa gajian, tapi kontennya wis mulai pada FYP dan akune wis monet, berarti wis ana pengarep-ngarep nggo gajian. Nek Rika pada kepengin akune berkembang, ora bantet, ya wis siki keluar kang zona nyaman. Yakin nek nyong ora keluar kang zona nyaman, akunku ora bakalan bisa berkembang.